Aduh, permelo tetek mang aku. Sik ngantuk aja. Moro-moro ndelok jam piro ya. Alah sedilong kasak yo. Sahur. Keri sahur. Ora nek sing gugat. Wale. Segopo ki sego kok dicek ki segopo. Waduh, ndoke karek sitok. Aduh pas sahur ki berarti ora digugah. Aduh mana yo kelabakan gak sahur aku. Aduh. Sego apa iki? Sego kok diceti sego apa? Sego ora gadhek iki. Sego yo putih ngene iki. Imboe akeh. Duh. Ala-ala tok nggo wajang piring. Aduh. Segone kok lainnya iki. Tatoy. Segone nyenyek ini ra enak dipangan wong iki. Tuku kono lho. Tuku ini. Kadung tak imbo iki. Ini tuku kono lho dikasih. Gah. Pangan ae mentem kok wis. Penting lawo iki karo lele. Karo apa nek iki yo? Sambel. Ini sik tak papane sak gembok. Wah, salah ora sahur iki. Toko be. Jame wis ini kon toko ngetoli nak urung bar wis. Tak. Aduh. Lawe enak-enak iki lele wis enek sekitar 4 dino mbok 3 dino. Nang digoreng garing ya tetep bisa enak iki. Enak. Gak konangan-konangan pisasan. Nikmat.
Enake masak wae. Ning kasih dong badok. Tuh bar sahur udah turu. Alah, sarpe ora guru-guru. Aduh. Aku tiwas nggawe Facebook Pro ora. Ndelok tayangan ning Facebook Pro ki. Dadak man nganu. Bose tenan, aku dikandani wong kae iki Facebook Pro le. Iki bose ora kuat kaya YouTube. Wis delok ae paling-paling bangkrut kok le teman tenan. Ora bayaran. Aku tiwas meneng gawe. Terus sambat. Iki lele goreng iki yo. Dhisik lele ngene iki. Sing paling enak iki yo nganu karo sambel lompong kene Mbah Marnyawi. Walah. Dan nyuambel iso somot berairam nggone Mbah Marnyawi. Lompong mentah ki mau lele karo lele ngono wae lah ngenteni suku saikrak wonge wis dut. Nyambeli soto enak nyampeng Mbak Marnyawi bakul nganu sego lele. Dubar sahur, tanggaku dubar sahur, mapan turun aku kayak digugah. Coba kau disemut, coba kecil kau turun ini. Tangi. Jam luruan tetek, jam siji. Melok tetek karo kanca-kancaku memang anggota seni barungan. Angger bulan puasa iki melok tetek. Mbangun wong sing do padha poso. Juga bendino nek tetek saiki. Masalahe cah sekolah mlebu, nek cah sekolah gak mlebu. Tiap hari nek tetek. Cah sekolah mlebu niki yo. Alah kene tetek. Dimangan prainan minggu-minggu. Lawe enak-enak lho. Kalere kok. Lele nginep pun enek patang dino niki nang digoreng garing tetep istimewa rasane tetep lah. Nikmat. Indok dibumbu ngoten lho. Dibumbu kecap apa dibumbu Bali pokoke. Wong Bali iso masak ngene iki kok iso Bali men.
beda karo lele kali beda. Nah, ini kan lele nganu ternak. Pakanane konsentrat, dadine rasane niku nggih ora iso gurih. Lele kali ngeten iki sampean mangan siton edanan. Sambel mosek, sambel kemangi, lele kali. Walah. Wih. Enake majiat. Iki udah ta. Zamane untune kula serangahe tak gaglak sak balung-balung. Ikan diuntu. Mungkin tak gaglak ngeten iki ya mangkel ning gorokan mecicil aku. Lamut tok nih. Aku diselek mancing ning kali untuk lele, nek carane masak. Badane gini tak ketok dadi telu. Cet. Lah sirahe tak ketok kene, lah sirah niku tak belah kene. Tret dadi papat apa dadi telu. Goreng garing enak macet. Sarwi rene entek. Untune serangah. Poso niki bentuk pirang dina kula ora ro. Nek ala entuk seminggu apa. Saure enak-enak nih kula niki. Saure istimewa nih. Poso lan digawean apa benggane turu karo ngarit ya. Nang parak sore karo ngenteni buka ngarit. Kadang teh ngarete kula niku jam 1 budal ngarit. Ya piye sore sithik udan kadang. Panas di wilayah panasnya macet ah. Keringet sih ora karuan metu. Wong niku nek keringete ra metu niku jelek. Banyak penyakit. Ini jane enak nih, nek gak diuntu iku lho. Goreng mandan. Gua reken ini masakan sisa dingin dek sore nih. Ini ki turan zamane dek nganane kula pas gawe konten manut nganu lauk lele patang dino. Gak 5 dino. Oh, enak macet nih. Lah. Nang ngel enake lele ternak niku nggih beda. Lele saka kali niku, kali sungai. Nah saiki sungai niku wis ora ana iwake.
Mungkin itu saiki kayak laran tok. Alhamdulillah. Gantek loh. Aduh, segede macam nih. Yes, mangan nek sak menten mawon iki. Usus ketuwek niku ora patek. Entek akeh. Peteng. Nah, niki empun tak tutup niki. Kalau sego kuning ra seneng. Sego kuning ini mangan sego kuning mari res-resen. Mari ayang-ayangan dan niki kula jamu bar buka ngeten iki kula biasane jamune napa, Lek? Jamune bubuk. Jamune kawit bubuk niki gunane bubuk nggo napa, Lek? Ngeluh sirah kek bubuk. Aku anggere poso sirahku ngeluh. Waduh, wis ora kuat tau muka iki. Muka aku gak poso. Nang dadi suplai sing jenenge karo bubuk iki. Wah, sirah gak tau ngeluh. Kadung nyandu. Ngopi dulu no. Lah ngopi kok ngono ae, lho iki ngopi kesehatan. Ngopi kesehatan iki ngeten iki. Bertetek kaya lagi untuk sego. Oh. Gatel ya kawan. Ora cingklong. Apa gak pahit lek ora pahit ora karo-karuan. Aku wis seneng pahit, urip dol cilik ya pahit dadi nek mangan pahit itu selera. Untuk Anda mungkin yang sedang dalam keadaan kesehatan terganggu, kan sebagian besar sekarang itu penyakit yo kayak gula yo darah tinggi, kolesterol kuwi, asam urat kuwi mesti, lambung mesti kuwi. Untuk Anda yang punya gejala mungkin iku sing jenenge apa ki penyakit gula lho. Anda bisa mengkonsumsi bubuk yang asli ini, memang ojo diberi air, ojo diberi gula. Jangan diseduh dengan air, langsung saja bubuk itu dikonsumsi 1 hari yo. Seperti biasa Anda ngopi loh. 1 hari yang ini tempat saya 1000, saya minum 2 kali. Karena bubuk itu bisa menetralisir dari berbagai macam dari apa ya, dari sesuatu yang jahat pada tubuh itu bisa dinetralisir dengan bubuk penyakit apa dengan bubuk bablas. Aku ki asline ki ngeluh kayak bubuk walah sawehat mencereng. Yo demikian ya dalam perjumpaan kali ini. Terima kasih atas perhatian Anda. Bisa ketemu lagi dengan konten-konten just niki. Hari puasa niki saya tidak jualan.
Ya, semoga Anda yang bisa mengcopy melihat dari layar kaca lewat tayangan kanal Goang Rujak. Wes, saya cuma bisa berbagi doa saja, semoga para penonton untuk melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan itu bisa istiqomah, itu aja ya. Makaten kepanggih kali Goang Rujak. Akhirul wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapan turune aku biasa ngene iki. Lho Mang Wedo. Nganu ning diparake yo. Dikon tuku sego. Yo gawe mano. Ning mana sego kok kon tuku sego. Tuku sego ora karo dhuwit piye. Yo gawe mano. Diirit-irit. Wis balik turun aku.